Rahayu. Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Katur donga mugi-mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar rezekinipun. Amin. Mbok sinten kemawon ingkang nembe mawon manggihi channel Cariyos Basa Jawi, monggo kula aturi enggal subscribe, like, ugi share. Matur nuwun. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun Keli SW kanthi irah-irahan Omah Gedhong. Kados pundi lelampahipun, sumangga sugeng midhangetaken. Batu Retno, bumi kelahiranku. Sawise tak tinggal nglembara menyang Balikpapan nganti 6 taun, kangenku marang kutha cilik tlatah Wonogiri kuwi ora bisa tak sulayani meneh. Ana kenangan lawas sing tansah nabeg jroning atiku. Ana swara demeling ing kupingku, celuk-celuk jenengku, amrih aku enggal-enggal nyambangi kuthaku. Wewayangane ibu uga tansah kumlebat ana ngarep mripatku, ngrenggani angen-angenku nitis jroning impen-impenku. Iya merga kuwi, aku mutusake mudik menyang Batu Retno bareng karo bojo lan anakku, senajan kahanan ekonomiku isih sempoyongan. Ngelingi adohe jarak sing kudu ditempuh saka Balikpapan, aku numpak pesawat mudhun ing Bandara Adi Sumarmo, Solo. Sateruse aku sebrayat numpak taksi. Ora nganti tengah awan wis bisa tekan papan sing dak tuju. Sawise 6 taun kendang saka bumi kelahiran, dina iki aku kelakon midak tanah wutah getihku meneh. Eluhku ora kena dak ampet nalika aku sungkem ibu. Bapak wis kapundhut sawetara taun sadurunge aku budal nglembara menyang Balikpapan. Ibu ana ndalem mung dikancani Mariani, misananku sing isih sekolah SMA. Dene adi-adiku sumebar lan manggon ana papan liya adoh saka Batu Retno. Lega rasane atiku awit ibu seger waras lan isih katon energik senajan saya sepuh. Aku iya bisa ngrasakake yen ibu rumangsa lejar penggalihe dene aku, anak lanang barep sing wis suwe kesilep ing madyaning urip lan panguripan ana Kalimantan Timur, wekasane bisa sowan wong tuwa. Sam, lirih ngendikane ibu.
Ibu ngersane apa? Aku nyuwun pirsa. Aja kleru tampa, Sam. Aku ora kepingin apa-apa. Nuwun sewu, Ibu tak aturi ngendika bloko. Ibu mung kepingin ngelingake, Sam. Bab apa, Bu? Senajan Jalu kuwi anakmu, nanging yektine dudu duwekmu. Oh, bener, Sam. Jalaran anak kuwi yektine kagungane Gusti Allah sing dititipake marang wong tuane. Mula sak bisa-bisa anakmu rumaten sing prayoga, didiken sing becik, lan aja nganti ninggalake tuntunan agama. Inggih, Bu, ngestokaken dawuh. Wayah esuk sawise salat subuh, aku nglonggarake wektu mlaku-mlaku ngiras pantes napak tilas saweneh papan sing biyen nate dianggo ajang pategaran karo kanca-kancaku. Aku jumangkah alon nelusuri dalan jembar tur mulus sing nyigar kuthaku ngubungake Solo Pacitan. Jalu dak kanthi ana sisih kiwaku. Sadalan-dalan bocah umur 10 taun kuwi tanpa gumecap, kaya-kaya ngresepi swasana alam sing ora kulina diweruhi. Jalu dak gawa nglembara nalika umure lagi 4 taun. Putuk-putuk mendak mendukul, wit-witan dhuwur ngrembuyung. Kali, sawah lan pategalan, sarta omah loji pating prencil sing lampune isih murup. Kabeh mau mujudake sesawangan kang nengsemake. Segere hawa esuk lan pedhut mangsa rendeng sing durung ilang sawutuwe mujudake swasana kang ngresepake. Semono uga omah gedhong kuwi, wujude njenggereng gedhe, gedhe banget mapan ana pinggir dalan gedhe. Senajan mujudake bangunan kawak kathik saperangan empyake ngendelong, nanging omah gedhong sing kawit biyen nggembol misteri kuwi ing panyawangku tetep meranani. Aku lan anakku mandeg nganti rada sawetara. Kahanan isih sepi, mung kala-kala kesuwak playune sepeda motor utawa mobil tumuju tengah kutha. Mengko yen srengenge wis trontong-trontong lan langit imbang wetan sumilak padang, alam mesti kaya gumregah lan kuthaku bakal wiwit obah. Liwat dalan jembar mulus iki, bocah-bocah budal sekolah numpak sepeda. Para pegawe budal menyang kantor, para bakul budal menyang pasar. Marem nyawang omah gedhong, aku jumangkah balik arah. Jalu tetep dak kanthi ana sisih kiwaku. Ngerti-ngerti anggonku jumangkah ngliyak wis tekan ngarep omah. Kamangka jarak sing tak tempo kira-kira 1,5 kilometer.
Nalika aku lan anakku mlebu latar, ibu beneri lenggahan ana teras. Bisa uga ibu sengaja ngenteni tekaku. Murni bojoku nyawisake teh panas 3 gelas karo jajan gorengan ana meja teras. Jalu nyopot serandale banjur bablas mlebu omah. "Sam, coba lungguh kene," dawuhe ibu. Aku krasa sajake ibu arep ngendika, mestine perkara wigati. "Awakmu saka ngendi?" pandangune ibu sawise aku mapan lungguh. "Mlaku-mlaku, Bu, golek hawa seger," aku matur bloko. "Awakmu mlaku-mlaku menyang arah elor?" "Iya, nganti tekan omah gedhong." "Sok meneh yen mlaku-mlaku karo anakmu aja ngalor." "Ana apa to, Bu?" "Ngerti yo, Sam, omah gedhong kae gawat." "Gawat kuwi rak mbiyen. Saiki yo isih gawat, saya gawat." Kersane ibu, "Ora perlu dak jelaske, awakmu wis paham." Aku mantuk-mantuk, ora ateges setuju. Tegese tembung gawat antarane pangertenku karo pangertene ibu sajake ora padha. Senajan batinku ora sepanemu karo ngendikane ibu, aku ora kepingin dedawa rembug. Pamriye aja nganti ibu gerah penggalih mung merga perkara sepele. Dak ranggeh wedang teh panas dhuwur meja, tak serumput sethithik banjur tak selehake meneh. Gedang goreng anget tak jupuk siji lan tak jakot. Karo temal-temil, gagasanku isih konjem perkara omah gedhong. Sing diarani omah gedhong ora liya omah lawas. Wujude bangunan tingkat loro, gedhe lan pengkoh. Payone gendeng pentul latare jembar, dikepung pager tembok kanthi gerbang wesi. Omah gedhong mujudake bangunan utama. Ing mburi bangunan kasebut isih ana sawetara bangunan omah liyane, nanging kahanane wis rusak parah. Saiki aku bisa ngarani yen omah gedhong memper kastil kuno ing Eropah. Wiwit biyen aku kesengsem omah gedhong awit jenggereng kebak perbawa lan artistik khas bangunan zaman kolonial. Ngenani wujude omah gedhong, aku mung bisa nambahi cerita mangkene. Perangan ngarep lan mburi diwenehi jendela ukuran gedhe cacahe 12. Dhuwur 6 ngisor 6. Elar jendelane kupu tarung model krepyak. Kabeh diwenehi sosoran payon kanthi konstruksi kusen sangga uwang. Jendela-jendela mau ngapit pintu kupu tarung uga model krepyak. Ngadep teras amba sing disangga pilar beton gedhe model wit palem cacah 4. Nalika aku isih bocah, aku lan kanca-kancaku wis kulino saka omah gedhong, bal-balan ana latar utawa delikan ing kebon mburi sing ajeg edung. Awit ing kono ana wit pelem gedhe, wit jambu krikil lan wit jambu mente sing tansah mrendang uwohe. Aku lan kanca-kanca sapa mrono wayah sore, kejaba yen dina Minggu.
Sangertiku, omah gedhong ajeg suwung jlemprung. Kabeh lawang jaba dikunci nganggo gembok gedhe rangkep loro. Aku nate takon wong kiwa tengen kono ndisik-ndisike omah gedhong kuwi kanggo apa, nanging ora ana sing bisa mangsuli. Jero omah gedhong isine apa, iya ora ana sing weruh. Pitakon sing luwih sepele, sapa sing duwe omah gedhong tetep wae ora ana sing ngerti. Akeh sing kandha yen omah gedhong kuwi gawat utawa angker. Manut kabar Gethok Tular, jare dienggoni gendruwo lan wewe. Ana uga sing kandha jare dienggoni demit. Liyane kandha jare nate diweruhi peri. Ing antarane kabar-kabar mau endi sing bener aku ora ngerti. Kanca-kancaku nalika lagi dolanan ana pekarangan mburi omah gedhong nate semburat keplayu nunjang palang sebab weruh demit. Aku ora katut keplayu sebab ora weruh rerupan gegirisi. Sing dak weruhi saweneh lanang tuwa jenggoten ngadeg ana teras mburi nganggo klambi ireng lengen dawa tanpa krah, kathoke komprang uga werna ireng. Mbah Jenggot ngawe-awe aku lan aku mara nyedhak tanpa rasa miris. Jenengmu sapa le? Pitakone Mbah Jenggot. Sambada Mbah, wangsulanku. Kowe putrane sapa? Pak Sartono. Pak Sartono mantri guru. Nggih Mbah. Tak omongi rungokno ya. Nggih Mbah. Kowe kuwi putuku. Aku embahmu. Kowe lan kanca-kancamu kena dolanan ana kene. Waton aja gumerah utawa jerat-jerit. Nggih Mbah. Kowe lan kanca-kancamu ya kena apik kabeh wowohan sing ana. Nggih Mbah. Ujug-ujug Mbah Jenggot nyandak tanganku. Aku digeret amrih luwih cedhak. Aku kaget. Atiku tap-tapan. Meh wae aku jumangkah mundur. Dak kira Mbah Jenggot arep nyiksa aku. Jebul aku dibisiki perkara wigati. Kowe mudeng kandhahku le. Pitakone Mbah Jenggot. Kula paham Mbah. Wangsulanku seneng. Bagus. Sarene wayahe wis sore. Saiki kowe mulya. Nyo. Tak sangoni. Matur nuwun Mbah. Aku terus mlayu ninggalake omah gedhong. Jebule kanca-kancaku ngenteni ana kretek janglot awit kuwatir yen aku digondol demit. Kandhane kanca-kanca, Mbah Jenggot mono ora liya demit sing tunggu omah gedhong. Mesthi wae aku ora ngandel. Iya, tenan kuwi, ucape kanca-kancaku meh bareng. Mulane kowe aja sok kemendel Sam. Ana sing kober nuturi aku. Nanging Mbah Jenggot ngerti bapakku. Aku tetep ora percaya. Ya mesti ngerti wong demit. Mbah Jenggot kandha jare aku putune. Aku malah disangoni. Disangoni apa? Duit. Lah apa iya?
Tenan, endi duwite? Aku raga-raga sak celana nuduhake dhuwit 100 rupiah wujud lembaran kertas werna abang gambar Jenderal Sudirman. Kanca-kancaku ndelongop setengah ora percaya. Tak kira kanca-kancaku bakal luwih gumun yen tak critani menawa aku iya dibisiki Mbah Jenggot sing intine besok yen aku wis diwasa aku arep diwenehi bondo karun sing sumimpen ana njero omah gedhong. Sam! Sam! Age mrene yo. Jalu anakmu kene ngopo? Lamunanku ambyar. Sing bengok-bengok gupuh saka ngarep lawang kuwi ibu. Aku mlayu nututi ibu menyang jero kamar lan aku weruh jalu anakku kejang-kejang ana dipan. Tujune murni wis ana kono ngupakara jalu. Dak demek bathuke anakku. Panas nemen. Aku njupuk sapu tangan, tak telesi banyu, banjur tak lempit-lempit tak nggo ngompres anakku. Mula to mula, aja sok sobo omah gedhong. Ibu ngendika srengen. Aku ora wangsulan. Aku metu saka kamar. Apa panase anakku ana sesambungane karo omah gedhong? Aku ora ngerti. Sing genah ora mung lagi sepisan iki jalu awake panas nganti kejang-kejang. Adohe perjalanan saka Balikpapan menyang Baturetno bisa wae dadi jalarane. Tujune murni saben lelungan mesti sedia obat werna-werna klebu parasetamol. Pak, semeneh aku emoh menyang Baturetno. Jalu bisik-bisik satengahé perjalanan numpak mobil charteran let 5 dina sawise awake waras. Apa awakmu didukani Mbah Putri? Aku takon. Dudu kuwi sebabe, Pak. Lah terus sebabe apa? Sebab yen menyang Baturetno, Bapak mesti njur ngajak aku mlaku-mlaku menyang omah gedhong. Iya to, Pak? Gene yo yen mlaku-mlaku menyang omah gedhong. Aku weruh Mbah Jenggot. Aku wedi. Aku ora ngira yen jalu bakal wangsulan ngono. Tak sawang anakku. Sorot mripate nuduhake menawa dheweke jujur. Sok ngono wae aku semu ora percaya. Jroning ati aku takon. Apa iya nalika kuwi jalu diweruhi Mbah Jenggot? Selagine aku sing kepingin ketemu saperlu nakokake bondo karun sing nate dijanjekake malah ora weruh apa-apa. Sadalan-dalan aku meneng. Gagasanku isih konjem ing omah gedhong. Murni bojoku nyoba ngajak rembugan nanging aku males nanggapi. Ngerti-ngerti mobil wis mandheg ing parkiran Bandara Adi Sumarmo. Sawise seminggu ana Baturetno, dina iki aku sebrayat bali menyang Balikpapan tlatah Pangumbaran.
Cudel, mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap sematen kula nyuwun pamit. Matur nuwun.